Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimas Channel Bro, channel Jawa Seng. Jawa nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepurane guys ya, kadang aku ki assalamualaikum tok wabarakatuhne ora tak elokno. Wabarakatuhne cacah. Piye ya? Ya sepurane lah nek kleru guys yo. Oke, jadi hari ini kita mau bikin konten lagi setelah kita makan-makan karena tadi kita tidak kasih makan. Oh, cek kuwi ya. Lele. Ya ngono. Aku ki wis ning kene iki yo, tak pikir ket jemah winginane kae lho. Bakal bersenang-senang bersama masyarakat. Kangen iki wah bercengkrama dengan warga ini. Ah. Sardene ndi? Hus. Oh iya. Oke. Hari kowe iki gene mandum sarden kuwi moyo. Dadi wong iki keingat terus. Wis oke. Ki mau apa sih iki kita anu guys. Alhamdulillah ki mobil iki Chandra gelem apa jenenge ngopeni. Mobil kita buang jual ke rumahnya Chandra, kita beli tronton. Ayo parkir ondi. Terserah iki sendang lah. Ndang kelampok. Kok Ndang keberkan kayu nek rubah ora apa-apa tronton kuat. lho. Sekene tuku aki guys, akine ndek iki bosok. Ya ora, engko akine sing kawak iki kene kono. Ya ora, asin iki aki iki adalah aki motor. Aki motor kae, ngono to, kene kayak kono. Jolo kae wis. Sing anyar ku kene. Wis gak apa-apa lah engko sing iki kawak iso didol apa iki? Bisa. Aki iki tukar tambah. Tukar tambah iso. Biyen akiku yo tau bosok. Diaji piro? Paling piro? Biyen ki aku 50 tukar ton. tambah nambah 600. Gak maksud iki sing kawak iki diaji piro? Ora ro kuwi ini aku pokoke Mas iki aku ijol sing anyar. Nambah piro? Nambah 600 ki Mas. Ya, aku ndek tuku akine bojoku kae cilik kae, Brio kae, 700-an. Lah yo sak mlebu ini. Berarti 100-an ya sakno. Wis lah gak apa. Iki karo petu apa kowe misane? Karo golek Barbie ku lho Bir. muser-muser. Berbina. Kowe takon golek ning Shopee nyapu. Alah kesuwen eker-eker yo. Iya. Murah. Bener langsung jebret nang di dadi ngono lho. Kena karo ngunten yo. Ya wes ayo kita cari guys. Karo apa neh iki? Ayah mandor. Sebenarnya saya pengen dolan itu ayah mandor guys, bukan Elsa. Iya digo live TikTok lho ber. Live TikTok. Masa Lah iya? saiki aku lihat kita kate nyekli Barbie muser-muser lho. Lah gajah Elsa ibu oyoki ibu golek nang bengi yo. Iya, iki dioyoki. Kene. Oh digo live. Wah ini ya. Pancen Pak Rara terima kire. Ah Iya, yo iya, Pak. kira ngono Bu. Apa? Kira parah. Roh. Oh kire gede ndas. Yo. Kene roh pertama tok yo. Lucu. Ah ora Guyu ora barbar. Padahal iki yo ya Allah. Aku sampe pegel, lambungku iki pegel yo Pengen mandeg guyu ra iso malah. Gori-gori kire Pak Yo Rara. piye? Kira disambir kene. Rai kira karo rai wong iki padha iki lho. Pak Rara pelolang-pelolong iki. Kelap-kelap irunge tembegrok lho. Kiri iki yo aneh bentukane wajah. Jirine apa kira apa? Milenial. Ora roh kae. Surara. Bengkring ndase gubudi, irung gubudi. Ya Allah, kok tegel lho ngedol Lho, budi lho, kabut. lho. Bentuk ngono yo. Apa ora malah medeni cah cilik cara ngono. Eh guys, kita OTW tuku aki, dolanan dan lihat-lihat di Apa? pasar. Wis jere tuku HP lho. Sudah tuku HP bre. HP gak usah disoting nyapo, Kene ono. banda-bandaku dhewe disoting Oh, iya, nyapo, sih. darane pamer. Yo. Ya weh. Lah opo sih ngono kan jeneng bulu. Kameramen handal. Nek nganggo gimbal ora apa. Iki gimbal lho tanggung. Halo Bu. Ya, Mau beli. Iya. Bisa iso muser lho Bu sing roke mekrok lho. tidak punya. Enggak ada. Minum apa Ibu? Ya bisa nyala, yang bisa nyala apa? Bisa nyala. Barbie yang bisa nyala gitu. Jadi, ini nyala. Bebek ini. Bunyi Kelinci. Belinya gimana? BPI bunyinya gimana? Kelinci. Oh jalan. Iya, jalan. Coba dicoba. Pakai batu ya? Iya. Kak, batu bara le. Lah boyo iki. Boyo ya jalan. Wah. Gajah, cetek no. Wah, enggak ada ininya. Ini kasih rusak. baterai dulu, sudah Baterai dulu. bagus ya. Ini dulu kasih baterai dulu. Jamin dulu baterainya. Guys, sobat asin iki sebetulnya iki ayah Elsa. Memang bener guys. Energile. Iya, Bra. Ini apa, Bu? Energile. Woi. Oh, itu kolam renang. Ya iki mau Kalau ini kemah. kemah. Soalnya TK. Nah, Malah wedi ngomong. peti masuk. Tapi muter deh. Apik mau tapi mau. Lho. Dia Pinter apa, Bu? 45 sayang. Nah, semurah meraja. Ini
Iki sampean rapan iki maris bantingi opo guys. Apik bebek. Warnanya ada yang lain enggak? Kuning itu. Warnanya Bebek kan kuning. tapi enggak gitu ya. Ini. Yei. Ini pura-pura. Tuh, pura-pura mau. Wes tinggal aja Elsa ini. Ini pura-pura. Nek Barbie iki tok ini panggon ini. Bu, dicepul Toy Story seperti ini adanya di mana sih? Di Toy Story. Toys apa nih arahnya? di Brugbasin. Berbasin. Berbasin. Oh, ya ada. Ada mau Gue lah ulo le. Lah itu lah itu. Lah kuwi cocok gue Elsa mo. Sak nganu. Berapa ini, Bu? Ini 20. Ah, ini cocok ini. Yo. Aja mbok nganu. Oh, yo. Gue ben digo kelon Elsa. Berapa ini? 20. Ah, Eh, Bu. Klik. Wis iki dianu ae, dilebokno ini. Ini Ini sama bebek. Apa sama? Wis sekarang kowe mau Coba ini loh. Ini nih. dicoba. Wah, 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 wah. saya. Iya. Ini loh, ini. Iya. Pernah tak coba terus Ya, tak oh, selek. kiri. Kiri. Nek kiri itu cepet rusak. Oh, ini. nek kiri rusak. ini. Kiri cepet rusak. Iya, duwe kok kiri. Oh, wis duwe Lah kiri. kae tak tukono ning anu kenapa kan? Kiri duwe. Bebek cilik duwe. Apa lagi? Banyak. Banyak. Kok ke mana ya tutupe ya nanti ya. Ndak boyo si momok. Oh, yang sak tempat kono boyo kan lu Tuket ini. Itu kode mbak ini sayang. Aja boyo mo kelinci lho. Oh ini ya. Tak coba ya. Kuwi enek kelinci nuk ngomo. Kayak topi ini lho. Iya. Mah, jos iki. Pas tak coba ini Baterainya telu. Iya. Apa itu? Lho tembakan kuwi telu mo baterainya. Tembakan kuwi. Tepan apa? Tembakan sing pelundungan lho. Oh, Di sini baterainya 5.000. iki berpingin kan urung iso. Urung iso. Dua sih. Berpinangnya Kita sadar. mau sampai papan kan apa laut. jenenge? Nah, iki mainan Bisa, anak iki iki. rumput lautan ini. Iya. Ini rumput laut ya, Bu ya? Buat isa-isa itu. Kilo Pak. Berapa duit lagi kan? Wes lah, kata nih guys. Kita lanjut untuk koran ini. Ini aja. Apa mau? Batas semua ya, kilo. Karo apa? Bebek karo kelinci. Iya, benar. Guys, 1 tahun ya. live-nya Ini loh, ayam ini loh. mandor ini. Ini loh renang. Buat mandi. Buat mandi. Itu diputar. Iya. Diputar mau. renang. Orang sambut banyu. Berapa ini? 20. Nek banyu mau wi. Parang meneh Bu wong cilik 20.000. Lho, lha kuwi iso gawe pura. Si barangnya api. Oh, nek maksud iki apike piye? Apike alusan. Nah, Bahane mau jere. iya bahannya. Itu diputer didekek Malah- ngene air. Malah ora gelem mentas sama Mas angin. Kan biasanya nek gak gelem mandi kan terus ayo mandi. Jadi mawon. Oh, ini aja. Berapa ini? Ini 45. Ini ya Mas ya enggak apa-apa ya. Enggak apa-apa. 45 terus sampai apa? Bu? Kelinci. Oh, ini. 45 sama 45 90 80 aja. Tak korting. Oke. Iki 80 itu 20 pas 100.000. Ini saya bisa transfer enggak? kalau nek cash ya, nek cash ya. Terus aku transfer Pak Mo. Yo. Gitu. 80 ya. Iya, 100 sama. Pun mboten sasusuk mboten napa-napa, Bu. Nggih niki memang pas sayang. Oh, nggih. Iya, iya. Ya bener. Makasih. Monggo, Bu. Iya. Oke, guys. Wis tekan tempat sekolah lagi iki. Oh, ditani dah. Peri dah. Mas, nonton iki, nontonnya. Mas. Salam ya. Selamat. Kapan itu ya? Kapan nih? Mau nyamu kapan? Nyane siapa? Pakai kuda, Pak. Ya. Sini api apa, Mas? Amaron. Hah? Amaron. Amaron. Nah. Lah, apa didol lah mobilnya? Ora, maksudnya Oh, terus sing- iki tak kene kono. Oh, iki SMP Bu. Ya kayak. Di SD sapi ini rumah sapi. Iya lah. Nah, sini apa ini duri kan apa, Mas? Kita. Guys, mau apa?
Pira? Aramen lho. Piro iki Mas kok karo jas kok larang iki malah. Kering aku ben khusus iki. Piro? Aku 600 piro ngono lho. Ning kene. Mbak, ning gone kono iki. Sopo lagi? Wong iki ra kenal aku lho, sing terkenal iki kaos itu. Ya, akhirnya tak ini ya. Kaos itu sing terkenal. Jajal. Mas kaos iki piye? Mas iki kaos nyapo. Padahal sapa Mas? Rendra mesti yo. Iya. Oh, Rendra. Oh, Kancane Rendra Mas. Bene Jaki Mas. Tikma 51. Iki ampere karo gene gone jas iki yo. Modho. Oh, arang yo. Sana sering. Kayak ini biasa lah, Wis. Oh, nek digo sak teruse ben awet kok. Biasa yo apa iki. Wong sang iki kok. Enak keren tambah piro? Anak mantes kok. Ya. Iya. 650 ini baca. Sampai 6 saya. Biasa. Sing keringnya. Ini saya. Besok tak rene Mas. Ya boleh ini. Lu akine le. Gua harian akine. Dendos lho iki kok. Nah, ulang selawe wis. Sowan. Duit muake. Amin, amin, amin. Karo sing kering. Oh, Iki sampe naji piro? Satu saya. Sampe saya. lho iki kalau 50 terus. Iya. Padakno karo toko-toko liyane ngono mosok sak ngono meneh lho. Hah? Bukan itu 50 tan acara Iya bisa kasih biasa aja. Ora aku wak kering lho dingi. Nek kene iku lho, alah toko pemuda iku lho. Ora ono. Tutup. Ya sesuk kan ono. Pengen ning kene kok. Biasa ning kene nek aku tukar tambah hati motor mangan tak sarone ini Mas Dim nek saya buka ngono. Ini pas aku. Piro Mas? Yang pas kok beti selawe iki ora pas. Anjir. Saya kata ini kode ini persis. 650 sing basah. Kode ini persis. Nek kering, iki apa basah lho? Basah. Tapi Basah. Ini season apa Mas? buat cas bae mulai Ora tak ora nyala iki tak jas iki dicas ora nyala. di video gosok. Wis dandani ngene iki. Gosok. Ya wis. Pira njaluk sing kering apa ngono? Sing apik pisan ae. Sing kering wis ngene lho, pet-petane 200 wae. Yang buku selawe. Lah rawani terus. Jane iki nek ngenyang karo mendem iki wae. Dem ya apa ya? Allah, Kan oleh jamet loh. Kan nonton nih. Yes, gak apa lah. Nek ora masalah. Iki mesin ini gak gue mobil loh. Wis iki. Wis coplokno Mas. Ya wis, tak transfer ya. Wis ya, katanya tak bayar. Nah guys, kita langsung saja pemasangan aki hari ini mau. pencopotan lagi. Ya, pencopotan dulu baru Iya. dipasang. Ini aku bagian mencopot, Gay mau bagian memasang guys ya. Oke, siap. Siap Gay lepanan. mau kenapa kamu nggak mau masang? Gak mau nyopot? Enggak usah lah. Kok gak usah? Kamu takut kesetrum? Oh kalau kesetrum tuh biar aku duduk tuh. Enggak maksudnya iki cek panas ijo. Yo. Yo, dan juga surat. Surat apa? Surat nganu le, surat mobil dulu. Cek panas sih mau dulu. Jajal buka ke. Akhirnya kayak dhuwur jak. Kayak dhuwur kene lho, mber nganu mungkin penak. Ini kupaya ganti ki yo. Itu kleteki Pak Rara. Pak Eraran nah. Pak Erara apa Yo kuwi? guys, Pak Erara guys. Wus kok. Oh, kae lho. Lipen karo Pancilales Bu. Go mulai le. Ora le, ning kene enek ora. Iki aja Kuwe nuduh le, kwampleng. Kuwe kok aku nuduhku kuwe kok. digolek sing bener kek oh. Kula ning tas no. Tas opo? Tas digo dino nek. Tas sing kae jak, sing guri. Ora roh wis. Ngono aneh kok mbok goleki. Betul.
Iki kunci piro, Mong? Wah, langsung kunci iso iki yo. Bisa lah. Ngono nek ini. Ini coplok guys ya. Itu coplok jadi. Ntar saya yang masang udah. Nah. Gak tekan ya? Gak muter ya. Yo, kuwi bangku ngarep mbok jeglek kok mengarep ae men. Wow, alah lah yo. Lah yo kok Dengerin mo. ngajari terus. Dengerin apa pinter mo. Biasanya aku sih ngajarin. Ora aku ngetes kowe tok dik mau. Kayak mau kena inisiatif mikir ngajuk bangku pra ya jenenge. Oh ternyata enak, ya bagus lah kalau gitu, kalau ada. Mau tak loro guys yo kene. Oh, karek cakep iPhone juga surat apa ya mau? Surat tanah. Surat mobil seri ku lho men. Oh, Parmen. P3 Chandra saya kira ya. Guys. Iki dilanjut terus po ora vlognya? Vlognya dilanjut Yo terus. wis ndak geca-geca, ben ra kesuwen nyoplok ngono ae kok. Suwine ra omong. Panas mo. Panas ki. Iki. Sebut mulu yo kita. Kuwi diencepno kono kek lho pas apa ora kok amen mbok lebokno kono ae. 10 le. Bener. Sip. Ini sangit. Masuk sangat niki. Niki. Wah, lah panas deh nih rasanya. Kunci pas 10 iki mo. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Lele. Kuwi gak dengel. Trek ngono mo yo. Kenapa mau nih? Gak ra cok, aku iki tau kesetrum kok masalah iki ning aku iya le. Kowe aja ngono mo. Tenan fix sama ku lho. Makanya aku bongkar-bongkar aki iki wegah. Nyetrume piye? Maceret ngono lho. Aku di nani yo no pas lah pas ngene iki yo, pas muter nih yo. Yo. Berat. Ya Allah, bismillah. Lindungilah hamba ya Allah. Hamba masih banyak dosa ya Allah. Dosane mah ki aja. Ya kayak jadi manusia itu tidak luput dari dosa. Lah nek kowe ora sembrono gawe dosa ya ora ndek dosa aja. Wong kok damput kok malah Apa? itu. Pokoknya dia mau bagian masang guys. Aku baru ngelepas Karo diling-iling oleh. urusan guys bar. Karo diling-iling. Iya, aku bar ngelepas tak tinggal geledak ngono. Ki madepe ning ndi le? Madep kiblat ya. Plus. Mene ndi? Hah? Mene sing kene. Roimen. Men. Plus kene men Lah, kono iya. gambar. Bismillah. Wah. Gak pas ini. Jeret. Malah mburap ya, Cak. Wah, ada. Cur kancur. Tangkem betul. Warane sapa kuwi? Hah? Ya Allah, astagfirullah. Wis to santai. Ndek enane aku ngono mau trek. Mosok aja. Alhamdulillah. Sudah lepas, guys. Wis kuwi kabel tis kuwi apa kuwi? Wah, kuwi nganu Jon. Apa? Kabel sing anu kuwi. Kuwi kabel tis kuwi nganu lho. Nyangkut ning anu, ning lampu. Iya, Cuk. Ya Disangkutno lagi ya. ya dilompatno terus dikretek seh koke. Tak lompatno, tak jiluk lompatno ngene. Iya, terus engko dikretek neh kuwi kan mesti kendo. Tak lompat ngene? Iya, Mong. Nek pedhot lho, alon-alon. Nggo tangan lho, Jak wis ora setrome kuwi. Wis ora nyantol kok. Iya. Cuk. Wis purung kok. Sabar. Kok wedi aku iki. Wis. Sepurane guys gak tau cekelan ngene iki guys ya aku takoni. Wis mire. Yo. Baca ini apa guys mau ranting masang Iki mau pira Ripon? Apa nih? Nek transfer 7 juta. 700 ya? Itu selawe. Ate dikeki basah, Cok. Lah apa nek ra basah? Kering le 720. Nek 650 aki basah. Mosok larang kering. Toh, dikakno wong ren akhire ditakakno. Beno kok cak kan adong. Cak Jawa apa ora? Raju.
Iki jauh. Kano ben padang ber tulung ber. Iki mau mbok transfer pira wonge? Kenapa? 7 selawe. Iya. Ate dikeki basah, Cuk. Lagi basah apa kering? Basah iki. Masa iya? Endi? Tak wacane. Tulisannya piye le? Baterai. Ora nek basah kering iki. Telepon emang iki. Nek kering iki yo padha nganu le. Ora kocak-kocak ya. Masa iya? Iya no. Ini Telepon kering kok. ini. Desain khusus untuk tanpa perawatan. Kering apa basah le? Jajal wong hubungi nek menurutku wis bener sih paling. Mosok wonge sampai salah kayak Yaki. Lah iki ate. Kocak-kocak. Hmm. Enak air ya? Iya. Nek wekku kering ya ora enak apa-apane. Lagi mobil le. Lho. Lah ino panas kering kok basah. Iya, Mbak. Itu le, piye iki? Tulisannya piye? Lampune gak ono sik oh. Tak kaplok sekali le aku yo dan. Pengen disosok to ndek nih Digowe gak apa-apa. Engko nek kono rego rono neh engko. Iya, penting dadi pasang. Itu dipasang sik ae. Ya padune wis dikestrom gawe mau iki. Oh. Oh, potong. Ngetrum, Cuk. Lah mesti Cuk terepot. Wis mepan. Wis mepan nih. Jerep le. Iki lho tumpang oleh. Oh, alah, yo mbok tumpangno cah iki dikon nyoplok kok mbok Ora, tumpangno. yo kok malah tumpang-tumpangno. Yo engko sik, Mas. Dikon juga malah tumpangno, yo kesetrum cangkem kuwi. Kok sok modele ora pinter-pinter ngene. Woi, masang nih. Wah, aku ndek kae pas masang sih, pas nyetrome mau. Pas buka kunci. Jalan. Madhep kiblat kan kok. Kelasnya ning ndi le? Kene. Terus kanan. Hat. Nah, iki jelas sih. Iya, teng diajak. Tanah kan. Ketok lele ketok kabeh. Ngene pon dadine. Yo ki kwalik le. Wah, kleru ki berarti. Lho, aku terok kuwi kok plus iki ning kene kok. Kelasnya ning ndi? Ning kene kok. Kleru berarti iki nih. Wis apa? Ini. Lah, maju no. Tuh. Wah, kelasnya ning kene. salah sih nih Lah ngono. yo. Demo piye lah para iki? Ya parake bener ngene, parake ndekne ngene mau. Ngene. Tenan ora? Iya. Yo wis padakno ae. No. Kuwi kuncine le. Ora plus tetep kudu ning kene. Hah? Sing dipadhaken plus e. Lah yo plus padakno. Ya, kering kok basah yo. Cek. Yo, plus iki ning kene lho. Lah yo. Lah yo kira ngene kok. Lah yo. Tekani Ketekan. ngene. Tekan ora? Oh, Ope po. Kok sithik-sithik kok oh. lah iki kok sing kira Ya tekan. ngono lah, gak tekan yo berarti diwalek ae. Jadi wale kok press body. Iya, nyetrum kabeh kok. Ora ah. Lho. Ora ngomong. Pasang kaki kok yo. Tukang anu iku lho. Tukang anunan lampu. Kenapa? Ayo sing ndi lho. Ya iki ngene. Maksud iki wis bener. Abang iki ning kene, Mm-mm. iki ning kene. Lah iki lho ngepres body, Jon. Nah, piye terusan? Mesti bisa dikering ae. Wes bener ngono wisan. Wes ning ada. Lah iki lho le apa? Ora nek ngono. Ora apa-apa kuwi. Wes. Bukan ditutupin nah. Oh, gitu. Ngene lho. Oh, glo wes. Bener wi. Ngeling ngene. Katene yo. Keren. Nah. Wes bener lele. Kuwi kan untuk ngisor ledok deh. Tenan apa ora iki? Gak roh, Cak. Kayak mati ya lamune. Ora sampe utek-utek, Cuk. Yo. Cuk yo. Bingung. Tali reke lho, Mo. Nah, yo. Talrek yo. Iki mau disangkutno no. Wis biasa iki berarti pasang dhisik wae lah. Ini kayak bang, yo kudu enak aku neng.
Ora ke motor serius kan. Apa? Wong kok mau jauh kaku telu tok. Kok iso Iki sini ning ndi? Mbok kek ndi? Ora roh. Duh, mau lurun kene kabeh. lho. Apa wong iki lho terlalu wis. apa nah? Ini aneh lho, kan lurun emang. Piye lah Jak? Iki lho sitokane kene. Yo lah, pindahi. P3 lebar kita challenge. Iki bingung challenge apa, guys? Wes tenang ae. Jadi kan guys, ketagihan nenggak kelopo guys. Pendek menangan terus kuwi terus mau yo. Ndek iki kan iso enek di bumbu curang-curang sithik kan. Saiki gak apa-apa. Iki aki kering apa aki basah, guys yo. Wes engko ditekono karo bakule. Atek kopiok-kopiok kayak ngono ya ora? Yo. Wes, mulai. Sing nyetrum mobil iki kae. Hah? Tahu, sing nyetrum sing mobil iki. Pas tak tok stek ngono. Wah, aku ngono. Untungnya alhamdulillah aku masih bernapas dengan lega. Meneng ae opon. Oh, dadak ngene lho kok kekir. Ade buka iringmu. Iya ya iki. Oke meneng Jak. Iki kok iso. Nah, iki lho sing pas lho kanan. Masa kudu pake, ya Pak yo. Tango. Apa nih? Wes ora usah tang rapopo. Nyetrum minggu. Ya Robi, ya Kari. Nyetrum ora, Dik? Ora. Nyetrum ora? Mosok. Ora kok. Dikontak dilat sik jajal. Paling yo nyetrum sithik kok. Aku mau nyetrum kok, Dik. Nyetrum sithik Ora. Ajar iki bocah iki keminter. Keminter usus semono ke mau yoroh ngono kok. Mas. Karot tok. Dik mau ki ngejret, Dik. Ndek mau mo. Wong ki beda mobil kok. Lho sapa ngerti ya, Jak. Gak kae sing Nganune lali aku renge. Wes, ora saring, takane yo. Aja le iki Saring ra apa ora saring? Tak wicek kok. Paling ngono. Tak ngaplok kok, Jak. Iki lho, tak buka. Nah, boleh mbok buka kok mah. Mobil kancingan kuwi lho. Dengan renge diring gak apa-apa. Nah, iki lho ngerti yo. Wow, Sumen gosek oleh. iya iya. Kok takonku ngene lho, Mbok. Wes, Dang. Lho. Awas, dilat mo. Wes, Dik. Dilat mo. Moh, Oh, kita iki. wes poli, Dik. Oh, tangi cukup, men. Ya, iya. Wes paten iki, Pon. Kita dhisik, guys. Wes, kita jajal sik, Bro. Iki pancen ruwet iki tukang iki. Wes yo, kita berangkat ke rumahnya Chandra, guys. Mobil ini bakalan di rumahnya Chandra, dan dirimu yang niat langsung saja hubungi admin video. Ya benar, karena mobil ini mau diisi dengan mobil yang baru punyanya Lek Damis. Itu saja. Mai petuku. Alpat. Wes apa nih? Kok natap iki? Ora apa-apa, biasa. Apa oleh? Ora apa-apa. Mosok natap bodi ya. Ora dijajal sik natap ora. Natap. Rat. Iki lho ditutupi lah, kuwi fungsine karet kuwi ben ora kena bodi. Nah, wis, ayo. Lah baut iki matam suwek. Nah, iki lho. Kok nekokno ae. Wis, ayo guys, gini Chandra iki. Wis kae ndang numpak rono kowe. Wah, gembel lo. Apa anjing? Kondi ki. Ame nganu mikirin kapuan. Aja. Ah, mesti mampir ki gono gini ki. Alah lah. Enggak no. Lah kok mambu ke mau? Mambu wong motor loro kok nek mandek tulisane geng apa kuwi geng bot. Bongkar lho kuwi. Bayaran kudune. Dek iki mulai jane. Dek mulai. Ngencuk. Kayak iki nek mulai iki yo. Menak kontan ojo. Lah iki ora nek ngomongi. Lampir kowe njupuk mobil nok lele ngomong. Wis berhenti. Mata meja. Saya guys. Lanjut. Ayo. Ya, bajul mergawe guys. Kita lanjut anu ya. Nambal keban ini. Oke teman-teman, ini kita mengantarkan mobil Avenger. Apa mobil apa? Fast and Furious. Oh, mobil makan koyo ngene kok ya Pramo. Lah yo. Oh, alah. Kok iso ngomong jarene minus jarene. Wingi gara-gara akine, guys.
Akhirnya iki tekor, iki wis tak ganti anyar iki. Awet dhewe iki luput oleh kula kudu. Ora dipanasi. Ayo. Pak, Wah. enak kaya ngene kok. Lho. Kae guri jaki kae. Sono mo. Jaki ngurik sih. Mendel-mendel kabel nih. Oh, bel nyala. Beletit. Wis kaya Pelak piye? wedom. Tenang. Sudah sampai teman-teman. Sudah sampai, guys. Ayo kita keluar. Wah, halo bos. Halo. Aduh, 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 PC matam. pecah lele. Kayu, cok. Senani. Untung ora ana licing. Ana licing lembut sak akar-akarem. Pecah. Masa yo? Pecah. Kompotan. Orang mau mewong kan, Pak. Orang mau mewong. Hah? Mari urung 17 tahun loh, guys. Hari itu numpak sini iki. Saya 16 tahun guys nih. Guys, ini guys ya. Itu bojone Chandra. Iku, enggak ya. Bu. Iya, Bu. Terus. Kurang pet. Ya, beres. Wow. Terus. Harus turun kan? Lurus nasi. Lo masih kan lewat. Oh, masih kan lewat. Ya, ayo. Hop. Loh. Chandra bakal mobil ya, Bu ajari. Remnya ada teman. Iya. Wah, opo kuwi? Asli ini iki ora salahku. Iki kayune kudu japlang. Oh, markir iki ngono tendang casip. Wis kok iso. Guyon guys yo. Ya wes, kalau Chan. Oke. Tak pasarana kowe. Siap. Muga kuwi kendang. Sold out. Cepet nek Chandra ki. Omah iki enak sejak ternyata ya. Iya. Sambal lagi Nus. Iya, aku Tekan lho. iya. Wes, makasih. Oke, ya. siap. Kita langsung ya Chan Jo. Hati-hati. Sore iki. Siap. Kita ada konten satu lagi nih guys ya. Wah. Chan, makasih ya. Oke, siap. Chan, Chan. Oke, siap. Sukses Chan. Siap.